niat ingsun nibakake wiji sejati sing kena diarani Tirta Kamandanu ana sajroning kendhil Kendaga Mulya. Nek diparingi tali sih katresnan karo panjenengane Yang Agung ben tegese ben dadi bocah sing utama. Dadi ya sepisan bekti karo pangerane, ping pindho bekti karo bapak ibu, ping telu iso mikir sing cerdas, ngono iku gampang pinter, ngono iku penyuwunane wong tua kan mesti ngono. Nah, oleh kepener dumadine wiji sejati diwujudke dadi putra, lah iku kan sing bathi kan wong tua, ngono iku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Wilujeng Pak De. Yes, pendengamu paringi sehat waras le. Sabalike sampean ya sehat toh? Alhamdulillah. Ayo kene kebenaran kan nggo batur Pak Di nyangkruk meneh. Asik diparingi sehat. Iya, Terus saged nyangkruk-nyangkruk malih. lah iya Pak De niki. kena nggo tombo ngantuk timbang turu sore. Nggih, nggih. Niki ngaten Pak De, niki kula dititipi nganu napa nyuwun pirsa niki Pak De. Bapak apa? Nganu kalih rencang kula niku kan nembe Cimah. Oh ngono. Kuwi dheweke niku tirose nganu kok dereng isi. Wow. Niki dikengken dipun tulung niki lho Pak De. Nganu mengko sampean tanyane Pak De. Wow. Napa wonten ilmune supados nganu Pak De cepat isi. Dan bisa duwe anak. Nggih. Napa wonten? Ya anu nak. Ki sadurunge Pak De mangsuli pundhutane sedulur mau aja lali logone Pak De. Siap. Ya ta. Manunggaling cipta rasa budi karsa padepokan Tirta Rasa nguri-uri budaya. Iki budaya Jawa. Nah, saiki kaya pitakone sedulurmu mau pancen anu nak lek budaya Jawa cara kuno wong tuwa-tuwa ngono iku pancen perlu disaranani tegese dikiari ya ta. Iku pancen wis asring ditindakne para sepuh-sepuh biyen. Lah kuwi pancen anu nak ini sadurunge tak terangake bab ilmune sing wajib disiriki ya ta antarane kakung putri ora kena unjuk-unjukan sing gupak alkohol. Nggih. Ya ta mergo iku panas nak mongko kandungan iku calon wadah janin niku kudu seger. Lah, lan sing putri ora ketang seminggu sepisan utawa 10 dina sepisan kuwi mundhut kembang macan kerah ya ta. Terus di blender apa dipiye pokoke dilembut njur banyune disaring diunjuk. Lah iku fungsine utawa gunane kanggo nyegerake kandungan singgo papan janin iku. Tuh saranane. Lah terus kakunge iku lek cara biyen ya ngono nak
pancen ana ilmune, ana jopone lah. Ya ta? Lah jopone mengkene lek wis arepe saresmi. Tegese saresmi wis paham to? Lah kuwi ilmune ngucapake rahayu sagung dumadi kaping 3 ya ta. Yen wis ngono niat ingsun nibakake wiji sejati sing kena diarani tirta kamandanu ana sajroning kendhil Kendaga Mulya. Ya. Tirta iku banyu, kama iku wiji, danu iku lanang, ya ingsun lanang sejati. Niku mantrane. Lah pitukane kuwi cukup poso biasa sedina wae. Dadi upamane ora kok terus sak maksude ora kudu saiki poso terus saresmi karo putrine ora ngono ya perkara posone sak wayah-wayah lan gunane ya sak wektu-wektu. Sing dimaksud sak wektu-wektu ki upama saiki poso terus kapan saresmi ngono iku kena. Lah syarate kudu angon mangsa tegese angon jam. Dadi yen saresmi becike kudu wanci jam 10 munggah. Ora kena sore, ora kena awan. Yen wis tinukur aku diilmoni iku pancen cara tatanan ngono. Apa ya lengaran cara bocah saiki iki cara pegawe ngono enek strukture, enek tatanane ngono iku. Dadi mangsa utawa jame kuwi ora waton karep. Ngono kuwi. Iku mau pinangka syarat-syaranane ngono iku ya ta ora nggunakake slametan utawa ora nggunakake piranti-piranti liyane. Lah sing ora kena ngunjuk ngandung alkohol iku kakung putri lho nak. Ora mek putrine tok, kakung putri ya tegese kuwi kakung putri. Ngono. Iku gunane supaya wadah wiji ku ben seger rahimnya. Lah kejaba ngunjuk kembang macan kerah nak kuwi sering-sering ngunjuk jamu empon-pon. Kaya to temulawak ana kunire ning ora kena jahe. Temulawak kunir diwenehi kencur iku carane upama diparut dirah banyune kena di blender kena terus supaya ben awet ya to ben ora bolak-balik gawe iku sing kepenak adate wong biyen nak. Dadi gawe sepisan rada akeh diirisi tipis-tipis nak. Dadi diirisi tipis-tipis. Empon-empone mau diirisi tipis-tipis, njur dipepe garing, ya ta. Lek wis garing kena disimpen lah saben ngunjuk kuwi dicam kaya teh tubruk. Lah iku diparingi upama diparingi legi ora perlu legi banget, sumer-sumer. Iku. Lah lek wis mengkono mengko yen arep nindakake saresmi dadi sawise ngrapal mantrane mau
njur megeng nang pasedela nyuwun karo Yang Agung utawa karo pangeran supaya apa sing dikersake enggal kasembadan. Iku pancen anu nak dudu dongeng dudu apa pancen wiwit kuna sering ditindakake para sepuh-sepuh sing disuwuni tulung marang Sangka Putra Wayah. Namung ngene nek bab iku perkara ilmune rapale unene ora padha nak. Tegese sing kono-kono Pakde ora ngerti namung iku kabeh saranane iso diliwatke cara ilmu ngono kuwi. Ngono mung beda-beda tembunge namung arahe padha nyuwun ngono iku pancen ya kala mangsa iku yen wong wadon ngono iku kena diarani lek wong biyen ngarani sarang anak ngono kuwi namung ora perlu kuwatir lan yo kabeh mau diwajibake budidaya diikhtiari ngono iku lah rehne jeneng manungsa kuwi isane mung budidaya ya ta. Dadi perkara kasil lawan ora iku sumangga astane Yang Agung. Ngono iku. Ikhtiar riyen ya Ade. Ngomong lek diparingi napa mboten nggih? Iya. Masalah mawon. Heeh. Lah sing poso iku cukup kakunge ae nak. Oh nggih. Heeh, cukup kakunge ngono iku. Ya kabeh mau muga-muga ae tanah dhewe ya ta yen penuju mresani YouTube Pakde lan yo perlu nggunakake iso muga-muga iso kaleksanan kasembadan apa sing dikersake. Tadi niki kan rekam jejak nggih, rekam jejake kan wonten rekam jejak. Oh iya nak, heeh. Di anu budaya berarti nggih. Lan yo iki bener-bener Pakde ku diwarai sangka simbah-simbah biyen unine ya wis ngono iku. Anane piye carane ngono iku wis ora tak kurangi ora tak luwihi ngono iku. Nek cara Jawi ngeten nggih ngono iku. Pakde kula tanglet iya iya. Pakde niki kan lek saresmi niki kan mengke pados wanci ingkang jam 10 ke atas niku to Pakde. Niku seumpami ngapunten amit kebelet pengen awan-awan ngoten terus pundi Pakde? Ya ngene ya nak. Sak temene kabeh mau yen wis kuwi disekseni dine hukum lan hukum sah iku ora apa-apa namung ya ta namung wong iku yen bisa diwenang sepisan diwenangake milih ping pindho supaya nek diparingi tali sih katresnan karo panjenengane Yang Agung ben tegese ben dadi bocah sing utama. Dadi ya sepisan bekti karo pangerane, ping pindho bekti karo bapak ibu, ping telu iso mikir sing cerdas, ngono iku gampang pinter. Ngono iku penyuwunane wong tua kan mesti ngono nah. Mula yen bisa lan ya wong tua itu ora ngudokake nak, namung meneh rambu-rambu yen bisa ya iku mau nak ditiari wong diwenangke milih ya milih. Ngono iku lah pamrih ya iku mau nak mbok menawa diparingi lan diparengke duwe anak turun supaya ben gampang dipimpin ngono iku pamrih ngono iku nak wonten aturane ya wonten ya senajan to kabeh kuwi mau sak temene ya iku yen wis disahke karo hukum lan hukum ora dadi sabab namung sesa-sesa ki gumantung marang awake dhewe mergo duwe keperluan sing kanggo masa depan sing dawa ya ta nak putra iku kan kanggo ngono iku golek kepener dumadine wiji sejati
diwujudke dadi putra lah iku kan sing berarti kan wong tuwa ngono iku. Setiap bahasa Indonesia mawon ya. Setiap orang tua mengharapkan masa depan yang terbaik untuk anak, cucu dan keturunannya. Kalau niki Pak Ade, niki kula kalih Pak Ade mengharapkan masa depan yang baik untuk channel niki Pak Ade. Luweh-luweh dan budaya Jawa tetap lestari ngoten. Bener. Lah luweh-luweh nak jaman saiki ya to kaya ngono ku pengaruh kekejemane wong akhirnya terus efeke nang bocah-bocah wiwit SD sampai tingkat mahasiswa ya to pengaruh saya ndak apik lah iku mengko yen diseranani wong tuwa direwangi ngono iku mau tak kira ya cara regeta ora sepira ngono dadi cara bocah ki duwe kenakalan sik Pak tetep kena ditata nggih niki wae kedik lah ya mincle iya dadi duwe unggah-ungguh sopan santun trapsira karo wong tuwa ngejeni kali sakniki nggih bisa dibilang krisis moral nggih Pak. Lah iya to nak jajan to saiki pikiran ya kadang-kadang Pak Diko kalau mongso sak kebatan nonton TV iku miris nak. Lah wong bocah isih nang jero pendidikan jero piwulang isih SD, SMP dhuwur-dhuwur. Lah wis iku kena ketularan apa jenenge teroris dobil. Nggih. Kaya ngono kuwi. Ya sakniki usume nglawan kalih gurune Pak. Lah istilahnya diemutaken aja ngerokok ngoten nggih malah tak jawab ngeten Ade. Lah sing bayar sekolah aku Pak awakmu ngatur. Lah malah kalau mangsa karo mireng ki malah ngene nak karo gurune bro. Wah jajal to. Ngono iku kaya kanca karo kancane saben dina lah. Reh kahanan-kahanan kaya ngono iku wis kaya ora kena dibendung nak. Lah kaya Pak di wong tuwa kalebu sampean mung awake dhewe wong cilik tut wuri handayane ora ketang jero kuwargane dhewe ya ditata. Sebab ngene ya nak diarani rumah tangga. Iku saben wong iku dingibaratke negara ya negara cilik. Mengko yen negarane cilik tentrem tumata, negara gedhe ya ngono. Mergo apa? Dumadi kaya ngono iku kaya ora beda sing kok kandhane lek diarani wis krisis moral ki nyatu jan wis angel tenan. Lah mulane kaya budaya-budaya Pak D perlu sok ngumukke nyangkrukke ya supaya ora ketang sepira mbok menawa lek ana sanak sedulur sing kersa nggunakake. Mugi iki terutama generasi muda Gen Z niki monggo khususipun lek wonten tiyang luar Jawi nggih alhamdulillah. Oh iya nah. Ndamel apa napa pitutur Jawi ngeten iki kan. Halus-halus ngoten lho. Iya nak. Iya lah saiki kan ora kurang to nak. Kaya wong Amerika, Jerman sing padha sinau babakan budaya kejawen sing iku budaya seni padha sekolah ana Solo lah Bali ku titele wis profesor seni, doktor seni, sarjana seni, padha pinter ndalang, pinter nabuh, pinter nyinden, pinter basa, malah kadang-kadang wong mae dhewe blas karo basa ora ngerti. Oke, budayane dipendhet malah protes. Lah, ngono iku. Sing tiyange piyambak mboten nguri-nguri. Lah iya, kadang-kadang mandang mata sebelah. Lah engko dong dipek wong liya nesu. Mesti ngoten iku ya. Ya ngono iku. Zaman nak, zaman. Niku wau ngaler idul kedik Pak De. Pembicaraan ini wau. Lah ya, wong jenenge wong nyangkruk ya ngene iki nak. Napa-napa mawon wonten sing di napa obrolkan ngoten saged mawon ya De. Iya wong jenenge ya ku mau nak umuk-umuk nggo tombo ngantuk. Iki damel rencang-rencang monggo dipun like videonya kali di subscribe sing dereng subscribe niki menuju 30.000 subscriber niki tasik 20.000 matur sembah nuwun ingkang saking ingkang sampun subscribe nggih Pak De. Matur sembah nuwun.
Lah sawetara ngono dhisik sok disambung meneh ya Le. Nggih Pakde. Lan yo anu nak mbok menawa bab kuwi kono sanak sedulur sing paring pemasukan, paring kritik, Pakde ya tetep nampa. Nggih matur. Jale Pakde tak ngasuk dhisik. Nggih matur sembah nuwun Pakde. Iya. Pinanggih malih. Iya. Padha-padha. Padha-padha. Nggih.